Bali anggil tekan Durawati mesti gawe geger, mesti gawe kisru. Anak lewat tak yangkur murko Budi Candolo, gua abrak opo. Ayo pancen tak agoni, aku ngewangi anggil Unturjo. Ayo tangyo. Ratu Trajutisna musuh sencaki, kini orang gotir sepiro tutuk ngil ngekar ora eling. Sambal lo. Semangkean pada kira. Toto tenang. Setyaki. Setyaki. Wonten dawuh. Mrene. Wonten dawuh. Lho, kok ngadeg jejeg? Aku ki sapa? Lho. Kula sampun medal saking Durawati lho. Kala wau tabuh sedasa kula sampun medal dados nayaka Durawati. Lho, kula nuwun pamunten. Setijo kuwi sapa? Putra panjenengan. Kok tok jotosi? Ya men. Lah kok dadi kabeh-kabeh padha wani karo Ratu Ndarawati? Siling samirono mri om sekar kato raras pernaning dia punten Kanjeng Rama. Ing sepisan suwanipun ingkang putra, atur pangabekti dhateng patuku Kanjeng Rama dungkap angka kalih. Estripun sampun dangu anggen kula gegadhang dhateng pepinginan ingkang tan bangkit pinambeng menika kula wau. Krana ingkang putra sampun nampi sasmita saking Jawata bilih sak mangke Jawata badhe matedhaken. Inggih menika wujudipun kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati. Romo wale-wale menopo mugi andadosna ing kawuningan sawanipun ingkang putra pun Setijo Bomo Narakasura menika sampun kaombyong dening Kanjeng Eyang Nagaraja ingkang sak mangke mapan
wonten sak jawining negaring Dorowati sampun ngantos sak mangke damel hujat sanggaling para kawula ingkang sami gantung madaning Datuloyo. Kanjeng Rama Pukulun lenggah sak japaning rangkah Projing Doroko kasinggihan mekaten. Krana pangajaipun tuwin dawuhipun Kanjeng Eyang Pukulun ingkang sak mangke dawuh dhateng ingkang putrapun Setijo supados kula kumawantun ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama ngemuti bilih paduka Kanjeng Rama menika tiyang sepuh kula bebasan wonten tetembungan anak polah bapa kudu keperadah. Kula sampun gadhe pepinginan ingkang sak mangke kinarya sarana anggen kula saged mikul dhuwur mendhem jero karo tiyang sepuh. Kula saged anjunjung derajatipun tiyang sepuh. Miwah kula saged damel kuncara asmanipun tiyang sepuh sarana kula hanggayuh Wahyu Senopati Rama. Kula nuwun sewu. Wirasawanipun ingkang putrapun Setijo wonten negari Ndorowati menika wonten suka lelaning penggalih paduka Kanjeng Rama. Paring pambiyantu dhateng ingkang putrapun Narakasura. Anggen kula badhe anggayuh wujuding wahyu kanugrahaning dewa menika Kanjeng Rama. Nitih anggen paduka gumelar wonten ing jagat sugeng wonten ing alam padhang. Menika anyalira sanggiwang Bathara Wisnu mila boten aneh menawi paduka Kanjeng Rama kersa ambebantu dhateng bot repotipun ingkang putrapun Setijo. Bebasan angel mijet wae ngranti suwi banyu sinaring anggen kula badhe kasembadan sak mangke kedunungan Wahyu Senopati. Mekaten menggah gegayuhanipun ingkang putra pun Setijo. Sowan ngersa paduka Kanjeng Rama. Ewadene sak mangke Kanjeng Rama boten kepareng ambebantu dhateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra pun Setijo wonten suka lelaning penggalih. Kula aturi paring dawuh dasaripun menapa. Dene paduka Kanjeng Rama boten kepareng bantu dhateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra. Rama Prabu, kula nuwun sewu. Menawi dipun keparengaken babar pisan kula badhe ngungkap dhateng kejatening raos kula. Ngungkap dhateng kejatening raos kula, anggen kula ngraosaken kula menika atmajanipun paduka Kanjeng Rama. Jagat menika sampun ngundhangaken bilih Setijo Bhoma Narakasura menika putranipun Nalindring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Namung kula nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados putra panjenengan. Selaminipun Setijo menika dados atmajanipun Nalindring Ndorowati pangraos kula. Kula menika kados dene dipun kiwakaken. Kula menika kados dene dipun kuwalonaken. Menawa sababipun dene kula matur ing kados mekaten, Rama mboten emut tuwin Kanjeng Rama supe antawisipun kewajiban lan kulawarga panjenengan tansah nilar dhateng katresnan tumraping kulawarga ketitik. Pendhak-pendhak paduka Kanjeng Rama menika tansah kerem dhateng kewajiban paduka Kanjeng Rama cecaketan kelan para pundhen kula paman-paman kula Pandhawa mboten namung menika. Nanging ugi tansah cecaketan kaliyan kadang-kadang kula lancur-lancur Pandhawa atmajanipun para Pandhawa. Bebasan kula warga dipun kiwakaken nanging menawi para Pandhawa saatmajanipun panjenengan tengenaken. Nuwun sewu. Kula matur kados mekaten menika lupiya sampun kathah kelampah. Nalika kula lan paduka Kanjeng Rama kula nyuwun dhateng jengantiko Kanjeng Rama gayuhaken wahyu prawiraningrat. Nalika semanten kadang kula ing pringgondani ugi gayuh wujuding wahyu menika nanging paduka Kanjeng Rama ngrencangi tuwin belani dhateng pun Gatotkaca. Lajeng nalika rebutan tuping waja duk nalika semanten paduka Kanjeng Rama ugi ngiwakaken dhateng putra pun Setijo panjenengan bantu dhateng pun Gatotkaca wong salwangsul marambah makaping-kaping kula menika dipun dawuhi supaya ngalah kanthi pawadan Setijo ngreksa asmaning ramamu ing Ndorowati kowe ngalao. Tembung atur menika sampun wongsal wangsul kula tampi. Tembung mekaten menika sampun wongsal wangsul kula raosaken. Ning jebul wong ngalah menika mboten sekeca. Jebul wong ngalah menika mboten kepenak. Raos kula kados dipun raosi dening para kawula. Jejegipun ingkang putra ing Traju Trisna menika kados dipun raosi dening sangganing para kawula sak negari Traju Trisna. Setijo kaya anak ratu Ndorowati ning ora tau ditengenake dening wong tuane, ora tau dibelani dening wong tuane.
gayuh apa-apa wong tuane mesti mbelani Pandhawa, gayuh pi apa-apa wong tuane mesti mbelani anak-anak Pandhawa. Menika kula ngantos mireng piyambak. Menawi kula menika mboten saged angampah dhateng Mubal babaling kanepson, tumuntun sak mangke kula wantun dhateng Paduka Kanjeng Rama kados pundi kedadosanipun. Menapa mboten badhe mbebangeri dhateng asmanipun ingkang putra miwah asma Paduka Kanjeng Rama Prabu Indrawati. Mila Rama, rekel enggan sak mangke kula nyuwun dhateng Paduka Kanjeng Rama keparenga suka lilaning penggalih Paduka Kanjeng Rama ambe bantu dhateng botrepotipun ingkang putra ing Traju Trisna pun setijo supados sak mangke panjenengan sampun ngantos mbelani dhateng para Pandhawa upami wonten piranganing Pandhawa tuwin putra Pandhawa ingkang gayuh Wahyu Senopati. Paduka kedah ngawonaken putra Pandhawa wiwah para Pandhawa lan nengenaken dhateng ingkang putra pun setijo Bumanara Kasura. Nuwun sewu nggih. Angger setijo paman Garbarji wonten dawuh. Sampun ngantos Paduka angger tumuntun lepataken dhateng ingkang Rama. Nuwun pangapunten. Ingkang Rama menika nalindra tun kewajibanipun dados suwing para kadang Pandhawa. Ingkang Rama menika dados pengayomanipun para kadang Pandhawa tumrap kula. Antawisipun kewajiban lan kula warga menika leres dipun ruminaken kewajiban tinimbang kula warga. Mila sampun satrepipun menawi ingkang Rama menika tansah mbelani dhateng para Pandhawa menika krana netepi dhateng kewajiban. Nuwun sewu paman. Menika perkawis kula warga. Perkarane wong tuwa karo anak, nuwun sewu. Nek sampeyan paring pangandikan kaya ngoten, sakniki kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan ora iso ngrasake dadi setijo. Kula menika anak Ndorowati. Leres menapa ing dipun ngendikaken paman Setyaki, kewajiban karo kula warga menika dipun ruminaken kewajiban. Ning nuwun sewu, menapa menika kewajibanipun nata Ndorowati gayuhke wahyu para Pandhawa, budidaya gayuhke wahyu marang para putra-putra Pandhawa, menapa menika kewajibanipun Kanjeng Rama. Kanjeng Rama menika nggadahi kewajiban dados pengayomanipun paman-paman kula Pandhawa. Ning ora sandadak ketayalan goleke wahyu para Pandhawa, sing kudu golek wahyu menika pendhawanipun piyambak kudu budidaya tapa brata prihatin ora gumantung karo Ratu Ndorowati. Nek kaya ngoten niku kula tak takon, kewajiban apa pancen rasa tresna? Kula nuwun pangapunten. Kejawi saking menika kathah sanget pakaryanipun Kanjeng Rama. Anggenipun netepi minangka dados nalindra ing Ndorowati ngeswi dhateng sanggaring para kawula dasih, sampeyan ora usah golek perkara, sampeyan mboten usah golek dasar-dasar pawadan kanggo nutup-nutupi. Nuwun sewu. Kelimputipun Kanjeng Rama Prabu Ndorowati. Dinten iki ajeng kula buka kabeh, dinten iki ajeng kula sokke kabeh gegembulane ati kula. Nek Kanjeng Rama mboten purun mbelani setijo anggenipun gayuh Wahyu Senopati, nuwun pamunten. Mereka mangke menawi jengan niku mboten saged ameper dhateng pangandikanipun Angger Setijo. Mereka mangke mboten dadosaken perkawis ingkang sae, nanging badhe dadosaken perkawis ingkang bebasanipun ngriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Upami kedadosan mekaten pancen wis kula jarak, pancen wis kula dadaki. Menawi Kanjeng Rama mboten saged nampi aturipun ingkang putra Setijo, nuwun sewu. Sesuk kapan meneh kula kudu ngalah, ping pira meneh kula kudu ngawon, ping pira meneh kula kudu ndelosor ning isore para Pandhawa lan anak-anak Pandhawa. Merga kula ngeboti lan kula menika jaga derajating wong tuwa kula. Ning nek saya suwe nggon kula ngalah niku ora digatek karo wong tuwa kula. Niku kula sing ora trima, paman. Setyaki, wonten timbalan. Ora usah dadak melu-melu perkara iki, men tutuk apa kang dadi aturis Setijo. Setijo, wonten timbalan. Moro gage terusno, kepiye munggo karepmu? Ih, mboten badhe kata-kata malih anggen kula munjatur. Namung sak mangke menawi jengan diku Kanjeng Rama kersa ndumbani lampahipun ingkang putrapun Setijo, anggenipun gayuh Wahyu Senopati, kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Tegesipun Paduka Kanjeng Rama menika netepi minangka dados dharmaningpun tiyang sepuh. Nanging menawi Paduka Kanjeng Rama sak mangke namung ngujar lamisan, tegesipun paring dawuh ndumbani dhateng ingkang putra, nanging tundhonipun sak mangke purnaning damel jengan diku Kanjeng Rama ndumbani dhateng para Pandhawa. Kula nuwun sewu. Sampun boten wonten tabetipun antawisipun anak karo wong tuwa. Sampun boten wonten tabetipun antawisipun kula menika nalindra Traju Trisna putra panjenengan ning madeg dhewe-dhewe.
tegese madeg dhewe-dhewe, Traju Trisna madeg dhewe, Ndarawati madeg dhewe, ora ana antaraning wong tuwa karo anak. Caca muntap lir kretap duka yayasinipe. Litra kocak ngundharandir. Hidupnya mangolon coko wadah naniro mbranang ing ong. Stijo, kulonten timbalan ing adau. Upama aku menehi wangsulan kelawan sira kulup, mesti bae tak kira sedina muput iku ora bakal nontek. Mergo nganggo dasar-dasar kasunyatan sarta dasar-dasar ingkang tak anggap kuwi mau bener. Lan bener tuh meraping para Pandhawa, lan bener tuh meraping bebrayan, sarta bener tuh meraping kewajiban ingkang dak sangkul. Bareng sira kulup matur ingkang kaya mengkono. Tumuli apa kang dadi niatmu mau setemene ora metu saka atimu. Nanging jebul mung kasurung blendenging kanepson nggon munggayu Wayu Senopati mbok lambari rasa gething keburu sengit marang wong tuamu marang para Pandhawa sartane anak-anak Pandhawa. Mongko saknyatane aku ora duwe niat ngewangi marang para Pandhawa ya mung dudoke dalane wae. Dalan lan cara nggone wong mbayu kanugrahan. Ewadene wong tuamu mbok anggap luput mongso boronga ora apa-apa. Ora apa-apa nggih. Mbok menawa sarana ku bisa nyuntak marang gegembolane ngrasamu mau, lega atimu. Nanging sawise kowe lega, kulup setijo. Mara gage midhanget napa kang dadi ngendikaning wong atuhamu ing Ndarawati. Nadyan bebasan nyerwete kaya badhe sewune bebatakalan nderwili kaya grojokan kang dadi atur marang ramamu ing Ndarawati. Nanging Ndarawati nata Ndarawati ora bakal kendhat tansah netepi marang kewajibaning nata Ndarawati setijo. Rembut Purwodo Sino kemudian jangan diko malang kerik jumeneng pun ngajani pun ingin romo paman sampean pun tumu-tumu perkara niki niki perkara kulo wargo nek sampean melu-melu perkara niki tulo katut ke dosani setijo nek pun koyong niki ora wedi harus sopo-sopo dun sewu menaik paduku Kanjeng Romo tetep sak mangke badine tapi datang kewajibanipun tekesipun paduka Kanjeng Rama mboten nampi menapa sampun dipun aturaken ingkang putra pun setijo Bumonoro Kasuro. Najan kathah-kathah nggih kula munjuk atur bebasan sak kranjang koplak mboten sekedhik kemawon dipun dahar dening paduka Kanjeng Rama. Manah kula sakit sak mangke jebul ketok loreke Ratu Ndarawati. Tata lair sampeyan iku nganggep yen to kula niku anak sampeyan. Nanging jebul batin sampeyan pancen ora ngaku yen to Stijo menika putrane Nata Ndarawati. Gunane apa kula urip ana ngalam padhang? Njaluk bantu ning wong tuwa wae ora diparingi. Yen ngono wis ora ana gunane Stijo menika gesang wonten ing alam donya bebasan. Sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Rama dipun sekecaken lenggah. Sampun boten ginanipun kula nyurupi gelaring jagat esemeng rembulan kula badhe pados margining pecah Kanjeng Rama. Yeah.
Rasna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dewi kramaniro kangku miteraning asto. Oh, kanggo miteraning asto aneng asto. Oh, jagat wasane Ubathara Wayapura jagat Stijo. Tumaratap penggaling pun Rama barang sira matur ing kaya mengkono mau, Nggir. Perkara iki isih bisa dirembuk sarana bedamen, aja agahan nindakake suwiji-wiji ing mengkono bakal gawe tuna awakmu dhewe. Sampun mboten kiyat raos ing manah kula. Menawi Paduka Kanjeng Rama tetep mboten badhe andhumani dhateng menapa ingkang dipun gayuh ingkang putra pun Stijo paripaksa mboten paedah kula gesang wonten ing alam padang. Kawu Prabu. Kawu Prabu, setyaki piye? Kula nuwun sewu, Paduka Kanjeng Kawu Prabu kedah jejeg adegipun sampun ngantos gampil miyur dhateng aturipun ingkang putra. Menawi ngantos ingkang putra menika kula wau namung ujar lamisan teksipun ingkang dipun aturaken menika mboten kandhas tekaning batos. Paduka Kawu Prabu tumuli doyong adegipun lan badhe anjangkung menapa dados kersanipun Angger Stijo. Nuwun sewu, menapa panjenengan boten badhe nglirwakaken dhateng kewajiban setunggal panjenenganipun Kawu Prabu badhe nglirwakaken kewajiban minangka dados pengayomanipun para Pandhawa angka kalih. Paduka Kanjeng Kawu Prabu sak mangke badhe kelepetan dedosanipun ingkang putra anggenipun badhe tumindak ingkang boten samestinipun. Setyaki wonten timbalan. Stijo kuwi anakku. Lho nggih, kula ngertos. Apa wis sak trepe lamun ing ngatasé aku ki wong tuwa, Stijo matur yen to ora kasembatan gayuh Wahyu Senopati. Lan aku ora bakal bantu marang Stijo tumuli dheweke bakal golek dalaning mati. Upama kowe kira-kira dadi aku, coba aku tak takon karo kowe. Upama sira Dimas Garbarji kuwi dadi aku, anakmu kepengin golek dalaning mati kowe piye? Gumantung anak kula. Lho. Gumantung anakmu piye? Menawi anak kula menika tumindahipun boten sae, mbok ben modar. Nanging menawi pakartenipun sae, nuwun sewu, menika kedah dipun gondheli wong nyatane kula nuwun sewu. Anggenipun mun jatul ngersa paduka menika tembungipun sampun wonten tembung meksa. Tegesipun panjenenganipun jiat supados bantu dhateng Angger Stijo Bhoma Narakasura. Nuwun sewu, Paman Garbarji. Menika perkawis kula warga sampeyan sak jabaning rangkah ora kena melu-melu perkara iki. Iki perkara ing Stijo karo Ratu Ndorowati. Nuwun sewu, kula namung ngemutaken ingkang rama. Apa derajate Ratu Ndorowati kalah karo derajate Senopati? Sampun nggih, sampun. Mangke nak milantun boten dados kedadosanipun panjenengan kalian kula kendel kemawon. Stijo wonten timbalan. Yen to pancen kaya mengkono, ya to. Sak gedhakan iki pun Rama mbantu karo karepe anak kula nang Bhoma Narakasura. Matur sembah nuwun Kanjeng Rama. Matur sembah nuwun tanpa pepindhen Kanjeng Rama dene Paduka. Samangke sampun paring dawuh ing mekaten andadosaken cumeplong raos sing manah kula imbanipun kadilu mampang wanci kula kepapak obor sosor biar padhang terawangan. Iya Sedijo niki. Matur sembah nuwun ing menika saestu to Kanjeng Rama. Iya, kuwi tenang. Panjenengan boten paring dawuh ingkang boten condong kalian penggali Paduka. Tegese panjenengan boten goro penggali Paduka. Bumi langit teksen iki bakal ndak bantu ning ya kuwi sak bisaku lho. Lho iki matur sembah nuwun. Yen nganti mengko ora bisa aja nyalake pun Rama sing jeneng titah diwenangake budidaya nanging garis sing pesthi kuwi ana astaning dat kang murweng dat. Lho iki ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Rama. Menawi ngantos sak mangke wonten menapa-menapa Paduka Kanjeng Rama kedah tansah mbelani ingkang putra. Iya Stijo. Rekat lampahing rata tanpa antara praptek
neng suku ningar geram kang tumingal ong ong geram kang tumingal dendeng saingga praja ong didhemat daning pasewakan negari Durawati nalika semanten datan wonten ingkang wantun sumelo atur ngersaning nata ing Durawati karana pirembaganipun nenggenata Durawati miwah nalindring traju tresna pabrustija Bhoma Narakasura dadak kasaru geder jaba apa to kang dadi darunane ora ana macan mrika kang gajah medhur kok wandilan kejawi namung sawanipun utusan saking negari Ngamarta nenggih putra ing Jodipati Satring Janggar Bumi Raden Hanantaraja ingkang nerpepeh pindha soto metarang anak karya kagiat kang samya mulat. Denceng dencengan oh. Yo jagat mais tungkur wayah tur jagat ora mati nduga mono iki rak kaya sawaning Antarja ngger atmajaku bocah bagus jangkar bumi Padhararja saprap tamu kula
Dan sapi nengen ing kawidadan nuring sami kula sawani pun ingkang putra Punantarjawa keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ndak tompo gawe gedhene atiku ora liwat pangestune ingsun tampanana. Lho wendinga jimat paripendayanane ing kasantosan. Dimas Padharjo sampratamu yayi. Nri, Kakang Mas Paranggarudha. Wirujeng nuring sami kula keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Iya iya. Yayi Antarjo tak tompo ora liwat pangestu ning pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Nggir. Karaharjan rawuhipun anggir Antarjo. Paman garep ruci wilujeng, bekti kula kunjuk paman. Kula tampi dawa sami-sami. Nggir. Karaharjan rawuhipun anggir Antarjo. I Siwapati utawa wilujeng. Keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wapati. Nggih kula tampi dawa sami-sami nggir. Set Antarjo wonten timbalan ing ngadhawuh. Sawetara sowan asu ing dadi napas sasat ing dadi riwe Padharjo sakpratamu kula. Ingkang wigati sawise sira sowan ning praja Indrawati. Nggih. Ana wigati apa? Lan apa kang dadi sediamu kula jangkar bumi? Apa pancen sowan saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening kepundhenmu Pandhawa? Sewu kalepatanipun ingkang putra ing jangkar bumi, mugi paduka Kanjeng Prabu kepareng wong lubirna sis samudra pangaksami. Ih wali-wali menapa? Sowanipun ingkang putra Punantarja menika dipun utus dening kepundhen kula para Pandhawa. Utamanipun Kanjeng Prabu Darma Kusuma ing Indraprasta. Kelebet Kanjeng Rama Jodipati. Ugi nuding dhateng ingkang putra supados kula minangka dados badal wakilipun pundhen kula para Pandhawa keparang badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Prabu Indrawati. Mara ingsun nilani gage matura. Apa ingin dadi kersaning kadang-kadangku Pandhawa Antarja? Ingkang sepisan. Pepundhen kula para Pandhawa ngaturaken bekti dhateng paduka Kanjeng Prabu Indrawati. Wis ingsun tampa ndungkap angka kalih. Mugi andadosna ing kawuningan bilih sejatosipun para Pandhawa gadhang dhateng kadang kula ing pringgondani pun Yayi Gathutkaca menika sageta kedunungan inggih menika wahyuning dewa kanugrahaning jagat inggih winastan Wahyu Senopati. Monggo sak mangke para Pandhawa badhe tumindak nuwun sewu. Badhe yang larapaken dhateng kadang kula pun Gathutkaca menika kala wau parandere petanganipun tasih pinanggih ganjil. Tumuntun wonten dawuhipun Kanjeng Darma Kusuma menapa mboten langkung prayogi menawi anenggo dhateng rawuhipun nata Indrawati paduka Prabu Sri Bathara Kresna. Supados sak mangke saged anuntun dhateng pun kadang kula ing pringgondanipun Gathutkaca anggenipun anggayuh wujuding Wahyu Senopati mila. Tumuntun utusan dhateng ingkang putra pun Hanantarja. Supados sowan wonten negari Indrawati ingkang wigatos kula kedah amboyong dhateng paduka Kanjeng Prabu Indrawati sareng sak lampah kula rawuh wonten negari Ngamarta sak mangke kepareng paduka Kanjeng Prabu mernahaken dhateng lampahipun kadang kula ing pringgondanipun Gathutkaca supados sak mangke kasembadan anggayuh wujuding Wahyu Senopati menggah menika ingkang dados sedyanipun ingkang putra Punantarja sowan ngersa paduka Kanjeng Prabu Indrawati wa ing Kagatri sang kapirang ori nangkul kinembit kembit ong dosang regnaning bawana ya setu kang walang ati ong jagat waisaning Bathara Wayapta jagat Antarja wonten timbalan. Nadyan tak selakon tanpa guna jer kuwi kewajibaning wong ing Indrawati. Nggih, mekaten Kanjeng Prabu kemarang paduka. Nanging ngerti ya, Nggir. Kowe tak kandhani ya. Yen to sak dina iki awakmu ing Indrawati medeng kodeng penggalihe sababipun menapa Kanjeng Prabu? Merga wis ana sak candra etung klungganing kadina samengko iki negara Indrawati kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Monggo aku minangka dadi nalindra praja Indrawati aja nganti sinurak dening para kawula dene aku
wisuh lumuh ngentasi perkara babakan pageblug ing tumanduk ning Projeng Ndorowati. Mula nggonira matur yen to bakal amboyong marang Wakming Ndorowati tak saguhi nggir, tak saguhi nanging kosek. Aku njaluk wektu sawetara. Sira baliya dhisik ana ing Praja Ngamarta. Mengko yen to negara Ndorowati wis ilang pageblug ing tumama ana ing Praja Ndoroka. Tumuli aku bakal nusul kelawan Atmajaku Antarja sowan marang kadang-kadangku para Pandhawa Antarja. Lho. Mboten nginten babar pisan menawi negari Ndorowati ke taman pegebluk. Wah, Prabu, iya pancen mengkono. Menapa inggih mekaten. Paman Garba Ruji Ndorowati ke taman pegebluk. Ketoke kok mboten. Kula nuwun sewu, mboten menapa inggih. Kula piyambak mboten saged nitih priksa dhateng kawontenanipun kawula negari Ndorowati. Ingkang ngertos menika Patih Ndorowati ingkang sambetipun kalian para kawula. Wah, Patih Udawa menapa leres Ndorowati ke taman pegebluk. Inggih nggih, kathah ingkang enjing sakit ning sonten mantun. Sami mantun kok nggih. Ning duka mbok menawi menika dipun wastani pegebluk ugi saged. Wong kula menika mboten ngertos pegebluk niku kaya ngapa. Menapa ingkang dipun tandur mboten saged tukul. Lho, tukul sae kok. Sae-sae sedaya. Kula piyambak mboten mangertos. Udawa wonten timbalan. Ya ming kurang tepung gelang nggonmu niti priksa marang para kawula. Kowe ora ngerti ento imbanging negara Ndorowati ing sisih kulon. Kuwi ke taman pegebluk. Mongko taman ketiga ngerak agak-agak. Wekasan kekurangan banyu uriping para kawula padha ngrekoso. Lan kuwi dadi kewajibanku Udawa. Mekaten to sinuwun. Iya. Malah kula mboten mangertos mongko kula wingi bibar saking negari Ndorowati wilayah kilen menika nggih sae-sae mawon kurang nggonmu mblusuk ana ing Karang Pradesan. Kula menika waton rungkut kula blusuki. Nyatanipun nggih sae-sae mawon. Wis to, kowe iki aja ngeyel wong ratune aku kok kowe ngeyel. Lho iki, lho iki. Mula Kang Saka kuwi Antarja. Sira metu dhisik. Utawa bali yang disik wis to percaya karo Wakming Ndorowati apa aku tahu tate goroh karo adik-adikku Pandhawa ora ora to dadi matura marang Yayi Darma Kusuma yen to mengko wis paripurna satres katon Padang negara Ndorowati tumuli aku sumusul sawang negara Ngamarta nanging saestu iya iya mrai tulung mekaten sampun ngantos mangke kula dipun dukani dening pepundhen kula para Pandhawa saenipun menapa kula tenggo wonten ing alun-alun. Yen mbok tunggu malah ora bakal rampung. Nadyan taunono windanono. Ajrih menawi kula dipun dukani dening pundhen kula para Pandhawa mila sak mangke kula mboten badhe wangsul wonten negari Ngamarta menawi mboten sareng tindhaipun Kanjeng Prabu. Wis to, yen pancen kaya ngono tekadmu ya wis sakarmu. Nian nganti mengko suwe aku ora bisa nyirep pageblug ing tumanduk ning Praja Ndorowati. Kowe ya bakal suwe nggone mapan ana Praja Ndorowati. Samula aturaken taunono windanono kula mboten badhe wangsul. Menawi mboten sareng tindhaipun Kanjeng Prabu Ndorowati. Ngono nggih. Lho ya wis sakarepmu. Menawi telu mekaten kelilan ana kula nenggo wonten ing alun-alun negari Ndorowati, kula tenggo sak padhanging negari Ndorowati lan kula dheraken rawuh wonten Praja Ngamarta. Iya, Antarja aja kaya bocah cilik lho nggih. Matur sembah nuwun kok. Kula mireng saking salebeting kedhaton paduka Kanjeng Rama badhe tedhak dhateng negari Ngamarta ateges paduka Kanjeng Rama menika nuwun sewu anggenipun sekawit badhe mbantu dhateng putrapun Setija menika nyatanipun namung kandhek wonten ing pangucap nanging boten kababar dadi pakarti. Setija wonten timbalan ngerti to kowe kepiye ewuh kaya rasaning pun Rama yen ana kedadian kaya mengkene iki bebasan suduk gunting tatu loro kewajiban karo kula warga kepiye munggo kanggo bakal dhisikake. Mongko Antarja wis matur karo ramamu.
ora bakal bali marang Projeng Amarta yen ora bareng karo wong atuamu aku sowan marang Projeng Amarta. Mara coba. Upama sira kulup dadi aku piye munggo petungamu? Ih mboten maiden, awratipun anggen paduka nggadahi kewajiban. Mula tak pasrahke kowe supaya aku tentrem gone mbelani karo kowe piye caramu? Anturja kedah kula pejahi wonten mriki. Setyaki kok maju nggone sowan mripate mandeng karo aku kaya ana rasa ora seneng karo Nata Ndarawati. Bloko Suto, dinten iki kula mboten remen kalian sampean. Lho sebabe apa? Ratu Ndarawati pakartine wis ora bener tumindake wis ngrojongi watak Angkara Budi Candala. Sing watak Angkara Budi Candala sapa? Iya putra. Lho apa salah? Yen to Stijo kuwi bakal nggayuh kanugrahan. Nuwun sewu, nggayuh kanugrahan kok nyengsarake wong liya. Sing nyengsarake sapa? Mriku wau ngendikanipun Rama. Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ngraja ingkang putra nek Antarja tekaning pati. Nuwun sewu. Kula ora trima perkara niki. Kedahipun paduka Kanjeng Prabu ngemutaken dhateng ingkang putra. Lah wong Stijo kuwi anakku. Antarja kuwi ponak aku, saiki aku tak takon karo kowe, nek ponakan ro anak kuwi abot ndi? Gumantung pakartine. Nek anak pakartine elek, luwung rengkuh ponakan dadi anak. Nek cara kula ngoten. Lah terus piye? Sameneika kula nyuwun pirsa. Kowe arep nyuwun pirsa apa? Koko Prabu badhe ngraja ing Ngemputra. Mestine ngono wong aku wong tuane. Mboten apa-apa. Ning wit dinten iki kula mboten dados senopati Ndarawati. Lho lho. Kula mengundurkan diri. Kosek to. Kok mengundurkan diri? Nggone dadi senopati kuwi dasarmu apa? Kula mboten remen nek suwita ratu, ratu Atayangkara budine Candala. Aku ora duwe watak angkara mbelani karo anak, anak sing mboten bener pakartine dibelani wong tuane. Niku anake bakal gembelo sirahe gleleng pacake. Kula ora seneng cara kaya ngoten. Terus yen kowe ora seneng kowe ora dadi senopati ning Ndarawati. Kula mboten ajeng dados senopati. Lah nek pancen kowe arep ora dadi senopati kowe mundur saka ngono dadi senopati tak tampa ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Lho, tetep men to kowe? Tetep wae. Ora gelo, ora. Rada di senopati rapopo. Boyo alon-alon, kesusu e. Udawa ngopo kok le pindah kok karo mancali dingklik. Matur sanipun Sunan Prabu Ndarawati. Kula leren li dadi patih. Lho lho lho. Kose kok dadi kowe ya leren dadi patih. Leren. Sebabnya apa? Kesel. Anu, mboten kesel. Ning kula mboten purun nek sinuwun Prabu Ndarawati menika tumindakipun mboten sae. Kula tinimbangane ora mangan nangkane ning gabul pulute. Luwung kula mundur li dadi patih sami kalian Yai Mas Tiaki. Ora ngaten ya wis bener Kakang Udawa. Lah pun kula semanggaaken. Ora iki kok do metu karepe dhewe iki piye to? Adi tok ya ora kena. Ben metu karepe dhewe. Sombo, aja tok rungokke sombo kowe durung umur niki ngestaken dawa. Ora kok do metu karepe dhewe. Kula sampun mboten trimah menawi Paduka Kanjeng Prabu mbelani dhateng Keng Putra. Menika mawon titik. Ora nek kowe ora dadi senopati karo ora dadi pati kuwi arep dadi apa? Lho. Apa uripe Udawa karo Setyaki iki mung gumantung karo Ratu Ndarawati? Ora. Apa kula kalih Yai Mas Tiaki menika duwe apa-apa mergo Ratu Ndarawati? Ora. Kula iso golek-golek, kula iso golek gawean dhewe. Ora dadi patih ora apa-apa, dadi patih nek mati ratu sing angkara murka entuk blonjo akeh. Ora ngeti, ora dagingi. Ning arep kula ming nyambut gawe elek-elekan, cilik-cilikan paribasane
duite sithik ning kalal niku bakal ndagingi lan bakal dadi getih. Tinembane melu ratu bayare akeh. Ora ndagingi, ora getih. Upama ditokke mesti ming mabyur. Panas. Ya wis. Yen ngono tak tampa. Tak tampa nggonmu metu saka Nayaka Ndarawati. Ora apa-apa, aku nang Gusti Aki karo Anggo Dawa ora apa-apa. Lah ora ngaten. Tegesipun panjenengan sampun saged madhep piyambak. Nek eneng parang muka aja sambat Setya Aki. Ora, ora arep sambat karo kowe. Tak lakonane dhewe. Udawa wis ora dadi patih ya ora apa-apa. Ya wis, ngono tak tampa. Matur sembah nuwun. Kosek. Lah iki mengko nek aku kondur ngedaton sing bubarke Wadyabala sapa? Kajengipun bubar piyambak-piyambak. Ampun dawuh kula, kula wis ora bakal saguh didhawuhi. Lho lah kok kowe saiki kok isih nang kene iki piye? Wis metu saka senopati le dadi patih kok isih mbegogok nang kene? Nyuwun pangapunten, kraton menika kagunganipun sinten? Kraton niku kagunganipun masyarakat. Kula saniki pun dadi masyarakat, kula ajeng lekar teng mriki ya sak arep kula. Kula ajeng turu teng mriki ya sak arep kula. Panjenengan dadi ratu menika mboten kok terus nguasani kedaton Ndarawati mboten. Niki le bangun ya para kawula nganggo kringete para kawula. Kula wis dadi kawula cilik ora nang kene kok ora entuk karepe piye? Nggo karepe dhewe. Lho kok mak malang krik bareng namung gatel. Tak kira nek marang krik sombo, lho wonten maring adaw. Bubarno kang padha isih bengsun kundur ngedaton, nokno ngestaken dawuh. Yai Mas, nek ana sing gelem dikongkon Ratu Ndarawati, totok indase, totok iwe. Nun sewu Rama, kula mboten sagah Rama. Wong ana wong arep dikongkon menyange kok tok penteleng iki ngopo to Setya Aki? Kok tok penteleng iki ngopo? Ayo do metu. Wis ora dadi Nayaka Ndarawati kok iso mbegogok nang kene, ayo do metu. Metu ya metu. Nyuwun pamit. Ora usah nyembah wong aku duwe ratumu kok. Oh iya. Diake ora. Nyuwun pamit. Rasanya mbah iya kakang Udawa nun rasa melaku ndodok ngopo melaku ndodok sopo sing diajeni wong edian Datuloyo yang gua ajar salto nun sewo ayo mboten memper. Siwapate Udawa menika nedeng damel ketoprak enggal kok ora. Ora. Mula kok sithik-sithik sempok. Sithik-sithik salto. Lah wong pati kok dawuhane ming trima brandal. Iye mboten dados menapa? Sombo bubarno kang padha sebo. Ingsun kundur ngedaton. Sombo, iya wonten nane lha wo. Ngopo kok ditimbali ora semaur bubarno kang padha sebo ingsun kundur kedaton sombo kula ana nang ngestaken dawuh nun mampunten Rama mboten wantun lah ana apa lah menika sing Udawa nyekeli tugelan batako kata sanget. Wong edan tenan kok nek sedo nesu do sak karepe dhewe. Iki rak dadak nyapu to iki. Ana anak ratu kok disawat. Untung ngempuk, inggih. Nek ora rak kowe wis semaput to inggih ngestaken dawuh. Rada mendak, iya ngestaken dawuh. Sombo, kula wonten maring adaw. Budhana kang padha sebo, ingsun kundur ngedaton. Ngono-ngono ngestaken dawuh nyuwun pamit. Madal paselan Kanjeng Rama, iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Aduh. Titenono. Kulo ngrumi niki mawon Kanjeng Rama, mohon ampun.
Ban, kula won mboten wonten sinuwun. Dulurmu sing lemu kuwi. Wonten dawuh. Njaluk tulung ya, Dur iki. Bubarno kang padha sepo, ingsun kundur ngedaton. Dur iki, mboten laku istokake dawuh. Nyuwun tapa pangestu. Welah dalah. Jebul kowe cukat trampil Trengginas. Sampun kuantos. Tondo bekti kula lan paduka sinuwun tetep kula badhe ngestokake dawuh. Menapa dados dawuhipun sinuwun Prabu Darawati. Kula badhe dados tetameng panjenengan, menawi perlu kula ngrakep minangka senopati lan pati. Kula iki tasih sampun. Iya. Bubarno kang padha sebengsun kundur kedaton. Loro-loro niki sedaya dawuh nyuwun pamit padhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Loro pate. Diterono apa? Dawane diancam lho. Elok tenan. Mongko dedeg piadeke ora sepiro wae. Kowe iki sapa to? Lah niku wonten tulisanipun. Nama. Wah, wow, Prastiwi to. Iya. Mula kok wong wedok kok kaya gentho. Iya. Bubarno kang padha sebo. Lho niki, nyuwun pamit padhal panjenengan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning pananggilan. Sarotasa kundur kedaton jeluk saking damparan kene rokin ampit gambaran gading kadhiraken sangganing kurumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing samping ampil pacaraning keprabun. Kawis dengan saking Mandrawa. Tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa. Kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau. Kanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumalu dukundur ketuk ong lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ong ora pati duka mono. Suwane Antarja adiku ing jangkar bumi cetha ngobak-obak kalawan penggaling Kanjeng Rama Prabu Darawati Antarja sing gedhe pangapuramu Dimas yen to rewong tuaku Kanjeng Rama Prabu Darawati ora keduga sowan marang praja ing Amarta mula si adi tak jaluk kundura yayi kundura aja nganti gawe murkaning pun Kakang Indraju Trisno. Yen si adi gawe murinaning pun kakang opo kelakon aku mentolo karo adiku Antarja ing jangkar bumi yayi Antarja Thank you.
penutuk tilamun katututan lamun mangsa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo ngong urnanggono magawiyo gelariro wang wang ngong mboten panglim kados Kakang Mas Tijo ing mrebeki dateng jasad kula. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Iya. Dimas Sonturjo tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, kula pun dinggo jimat paripe dayaroning kasantosan. Sumengga awak Bodrander Paduka mrebeki dateng papan anggen kula anengga dateng Kanjeng Prabu Indrawati. Kula nyuwun pamunten menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun dawuh wonten wigatos menapa Kakang Mas. Sonturjo wonten timbalan waktu dina iki aku nampa dawuh pengendikaning Kanjeng Rama Prabu Indrawati lamun aku inggih kinen menehi wangsulan kelawan adiku lanang Sonturjo purhananira Dimas yen to dina samengko saka akeing pakaryaning Kanjeng Rama Prabu Indrawati nganti wektu dina iki Kanjeng Rama Prabu wis mutusake yen to ora bakal suwan marang Projeng Amarta mula si Adi aja nganti kerudu peksa kelawan Kanjeng Rama tak jaluk lunggar penggaling si Adi Sonturjo supaya kundur marang Projeng Amarta sawise ketemu kelawan paman-pamanku Pandhawa matura yen to Kanjeng Rama ora keduga suwan marang Projeng Amarta awit negara Amarta utawa negara Ndrawati lagi ketaman pegebluk kejaba saka kuwi akeh ingkang kudu dadi kewajibaning Kanjeng Rama gone maranata marang kahanan negara Ndrawati Sonturjo nyuwun pamunten sampun dados prasapanipun ingkang rayipun Sonturjo menawi ngantos kula wangsul dhateng negari Amarta mongko mboten sareng kalian tindakipun Kanjeng Prabu Ndrawati sak mangke kula badhe dipun dukani agengipun dipun pidana awit kula mboten saged netepi kewajiban ingkang sampun dipun pitadosaken para Pandhawa dhateng rayipun Sonturjo matura yen to Kanjeng Rama ora keduga rawuh ana ing Projeng Amarta upami mekaten kedah saking panganjenipun Kanjeng Prabu Indrawati piyambak mboten saking paduka Kakang Mas Setijo Bomo Narakasura Sonturjo wonten timbalan aku kuwi kakangmu aku kuwi kadang murdo apa sira yayu ora percaya marang Setijo nganti apa kang dak kandhakake iki mau sayekti pengendikane Kanjeng Rama Prabu aku ingin dadi lantaran lah kok sira Yayi Sonturjo maido karo apa kang tak ngendikake nyuwun pamunten sampun wangsul wangsul kula aturaken kula wangsul wonten negari Amarta menawi kula nampi dawuh pengendikanipun Kanjeng Prabu Indrawati menawi sanes Kanjeng Prabu Indrawati bebasan Jawata mandhap wonten ing ajenganipun ingkang raying jangkar bumi kula mboten badhe mbangun miturut ing mekaten nyuwun pangapunten Kanjeng Koko Prabu Setijo Bomo Narakasura Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe nitra kocak ngundar andir lho yen ngono padha karo si Adi wani karo pun Kakang mboten kula mboten badhe wantun kaliyan paduka Kakang Mas Tijo nyatane si Adi ora percaya kelawan pangandikaning pun Kakang kula nyuwun mampunten ingkang dados nalindra wonten Ndrawati menika Kanjeng Prabu Paduka menika nuwun sewu putranipun nyuwun pamunten mboten atus kula mboten pitados kaliyan Kakang Mas Tijo nanging wangsal wangsul kula aturaken sinten kemawon ingkang paring dawuh menawi sanes Kanjeng Prabu Ndrawati kula mboten badhe pitados weh lah dalah yen kula pancen kowe bakal wani karo pun Kakang Sonturjo Bloko Suta blakutang terus terang aku ingkang gondeli lawan Kanjeng Rama tak blakake sisan gandeng kowe ora dikono kandhani kanthi becik-becik aku ing nggondheli kowe kena mboyong Kanjeng Rama watone iso nugel janggane kadangmu ing Traju Trisna Sonturjo ing caca muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir ketok lorekmu, ketok gedoamu kowe Kakang Setijo
aku wis ngerti marang apa kang ginebeng jroning penggaling Kakang Narakasura. Yen ngono cetha, tindake Kanjeng Prabu Kakang Narakasura ingkang mambengi mula Kang Sanga kuwi yen pancen kuwi sayembaraning Kakang Stijo Bomo Narakasura. Kontur Jora bakal mundur sangkah sepiro kekuataning Nalindring Tradresna bakal tak dadaki legane katiku. Wah, krasa langaning Stijo Parade. Tingali saking katebian Anggir Antarja Bandayuda kaliyan Anggir Narakasura. Kasinggihan mekaten paman. Kula jago-jago. Ngantos kula totoan kaliyan Kakang Udawa. Menang sinten kula nyepeng panjenengan malah kula kawon. Bu piye? Ora ana bubukan. Kudu ditotohke meneh. Wis manut kula niku nderek mawon. Dos pun tinggal, kulo menika gumun sebabipun menopo. Ingatasi pun kulo menika mengsah Kakang Stijo paman.
nalika semanten kula dipun cokot kula imut bilih Kakang Stijo Bomo Narakasura menika nggadahi kasekten saged nyokot kadidine Denawa. Tumunten kula ngedalaken daya kemanden inggih menika kula nyembur Kakang Stijo gladran nanging kados menapa kageting raos sing manah kula. Sareng Kakang Stijo menika imut Purwodasina, lha kok piyambakipun ugi saged nyembur ngantos kula dawah kalenggak. Terus kula gumun kok ya iso isane Kang Mas Tijo Bumi Narakasura menika ugi nyembur. Kula trimut Angger Stijo menika ugi wayahipun Sang Hyang Nagaraja menika wujudipun ugi sawer. Menawi jengandika Angger Antarja menika gumun menika kula nuwun sewu. Menika mboten nama mokal panjenengan mboten mangertos sejatosipun. Dados pundi? Kawon menapa saged unggul? Menawi kawonipun dereng ning petangan kula kok menawi ngantos sak mangke kula kalah lak kula ngisi-isini nek panjen kalah mundur. Lho. Menawi kula mundur sing nandangi kula. Nuwun sewu paman panjenengan nampi dukanipun Kanjeng Wandurawati. Kula caosi prisa. Kula saniki pun medal saking Nayaka Ndurawati. Lho. Medal dos pundi? Kula sampun boten dados senopati. Kula wis ora dadi patih nggih. Kula saniki pun boten kewengku peraturan Nagara Ndurawati. Mula kene jotosi Angger Stijo kula ora ana sing ngelikke wis wewenange Setyaki dhewe. Lah menawi ngaten kula sumanggaken. Lah kula terus minggah. Kula terus minggah. Ih ngestaken dawuh. Niki menawi wonten dukanipun Siwa Ndurawati sampun kula sampun dipun katutaken boten. Kula tanggel jawab ya Mbak. Ning tanggung jawab tenan to Yayi Mas. Neng nganti enten napa-napa nika anak Ratu Ndurawati wis ben dasare wis bacut sengit. Kira-kira nek tekan kira tak ajari nek Kakang Udawa wedi melu-melu tak tanggunge dhewe. Oh nggih, ngestaken dalem. Bali anggil tekan Ndurawati mesti gawe geger, mesti gawe kisruh. Anak ne watak yang kora murka Budi Candala, nggo abrak apa. Ayo pancen tak akoni, aku ngewangi Anggir Antarja. Ayo tangi yo. Ratu Trajutisna musuh Sencaki, kene ora nggo terus pira, tutuk ngelekar ora eling. Sambal lo. Semangkean padak kene. Toto tenang. Setyaki. Setyaki. Wonten dawuh. Mrene. Wonten dawuh. Lho, kok ngadeg jejeg? Aku ki sapa? Lho. Kula sampun medal saking Ndurawati lho. Sampun mboten gadahi kewajiban ketatoto krama. Lho la iya, ning aku ki rak ratu Ndurawati to. Lah sing ngarani tukang gawe boto ya sapa? Ora sembrono. Ayo tak takoni ngaku wae. Lungguh ngisor, aku ratu lho. Iye. Kowe iki sapa? Satriya Garba Ruci. Pernah karo aku? Mboten pernah napa-napa. Kowe iki adikku. Rumiyin. Wingi tasih ingkang rayi ning wiwit kala wau tabuh sedasa kula sampun medal dados Nayaka Ndurawati. Lulunun pamunten. Setijo kuwi sapa? Putra panjenengan. Kok tok jotosi ya men. Dasare apa? Sengit. Gawe geger Nagara Ndurawati. Kowe dudu Nayaka Ndurawati kok dadak
ngewangi utawa kowe mbetengi negara Ndrawati. Kula tasih kawula Ndrawati. Mrene ana wong sing arep gawe geger negara kula, kula ora trima. Sapa wae sing arep ngutik-utik negara Ndrawati? Ajange ning dadane Setyaki. Lho la iya ning iki anakku. Lah ya monggo. Lah kok tok antemi? Ya manut sing antemi. Ngantemi kok milih-milih. Ngono to? Ngono wae. Arep ndi? Rono. Lho. Aku ki ratu Gustimu. Kula niku kawula, sampun mboten gadahi panjenengan mboten niku ajaban merintah kali kula. Lunga ya sakarepku, ora ya sakarepku. Kowe entuk hukuming praja mergo ngantemi putra Ndrawati. Sing kandha sapa? Lho, sing kandha aku. Wong dihukum kudu ana seksi. Seksine ana apa? Seksine ana. Lha ngantemi dek kapan? Jam pira? Kejadiane nang ndi? Rawai sewangsulan ya bebas. Wong edan ora gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kabeh-kabeh padha wani karo Ratu Ndrawati? Udawa. Udawa. Wonten dawuh. Kok dadi kowe njotos sing harus tijo? Lho. Kapan? Lho. Iki mau. Iki mau kowe njotos sing tijo kok. Muni kapan? Lho, kula mboten rumoso njotos kok. Kowe ora edan lho kowe. Setyaki karo Udawa saiki wis do wani karo Nata Ndrawati. Wani njotosi karo anakku. Nyatane kula ora njotosi. Aku weruh. Weruh kae nek ora ana seksine. Seksine sapa? Ayo, seksine sapa? Lho, la ora gagap-gagap. Usah penake dhewe. Oh, la demit kabeh ya. Anu semaning jajalanan. Sukertaning bawon lah kok dadi kaya ngono do wani karo Ratu Ndrawati. Stijo, stijo. Tangiyo nggir. Ayo, aku kantinan menyang ngersaning wong tuamu ya kowe yang Nagaraja Stijo. Lajeng kula kedah kados pundi mampan nggih. Ingkang wo sampun cetha bilih kraja ngi dhateng pakartinipun ingkang putra. Samangke ngaten nggih mawon. Panjenengan kula aturi kondur wonten negari Ngamarta, lelampahan negari Ndrawati kula aturi ngaturaken dhateng pepundhen kula para Pandhawa. Menawi boten ngaten mangke mindhak ndodra menapa ingkang ditindakaken dening Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Mekaten paman. Iye. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit. Bidal dhateng negari Ngamarta munjuk atur lampahan ingkang dumados wonten negari Ndrawati ngatos-atos nggih. Bekti kula kunjuk dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa iki ngestaken dhawuh paduka paman. Yayi Mas. Menapa inggih badhe kelampahan kula lan jenengan dika Yayi Mas tetep badhe kados mekaten.
tegesipun medal saestu saking wewengkon negari Ndorowati Gagang Udawa. Apa sing tak aturake ngersaning Kanjeng Prabu Sayekti ora kandhas tekaning batin. Ya mung mergo saka nggonku ora cocok wae. Mengko yen Kanjeng Prabu wis eling Purwadusina, aku ora bakal mentolo ninggalan Guru Ndorowati. Lah rak ngaten semanten ugi kula ugi mboten badhe mentolo nilar dhateng kepatihan. Saenipun jaga negara ing Ndorowati niki. Lajeng menawi katindaken sinuwun Ndorowati wis ben percaya karo aku wong kang tandurane ala undu-unduane mesti uga bakal ora prayoga. Nur nggih, ngestaken dawuh Yai Mas. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitran ing asta kang kumitran ing asta aneng asta Kresna, iya, kula wonten dawuh Rama Pukulun. Pancen oh bener apa kang di aturake dening Atmajamu, ya kuwi Putu Gustija. Wis sawetara wektu nggon kumapan ana ing sak jabaning rangkah negara Ndorowati ngetutke kelawan laku jantrane putuku. Lho nggih, Rama Pukulun ngajeng para paduka. Mula gandheng sira Atmajaku nata Ndorowati wis sago lan wis gelem bakal ngrojongi lawan apa kang dadi kegayuhane Stijo. Mula wektu dina iki tak jaluk aja ming sira. Lho. Kemareng paduka kados pundi Rama Pukulun? Kresna kowe munggah menyang kahyangan. Munggah menyang kahyangan Suralaya. Matura marang Iwang Pikulun Bathara Guru kinen sak biantu kelawan apa kang dadi panjangkaning putuku Stijo. Kula nuwun sewu. Lajeng dasaripun menapa kula kedah minggah wonten ing kahyangan? Lho. Ngerti lamun sira kuwi titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Mongko Wisnu kuwi atmajane Hyang Pikulun Manikmaya. Ateges Tijo kuwi isih wayahing Hyang Pikulun Jatimurti. Sambata marang Hyang Pikulun Jagat Giri Pratingkah. Yen to putune kepengin kedunungan Wahyu Senopati. Yen pancen mongko Hyang Jagat Giri Nata ora kepareng mbiyantu kelawan Stijo. Ateges Lokna yen to panjenengane kuwi ora ngakoni yen to Stijo kuwi wayahe. Mongko bener-bener kita kuwi titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Mekaten Pukulun. Ya. Oh nggih, ngestaken dawuh lajeng paduka Pukulun kemarengipun. Aku tak mapan ana ing kene karo Stijo, nunggu marang praptamu sawise sowan marang kayangan. Oh nggih, ngestaken dawuh ngaten kula nyuwun pamit. Nyuwun pangestu mugi-mugi menawi dados
pengenganipun Rama Pukulan saged laturaken dhateng sanipun Iwang Jagat Girinata, "Gusik, aja apangandikaku. Nang yen ditakoni kabeh mau merentul saka atimu mundhak aku ngkon apa pidana saka Sang Iwang Jagat Girinata?" "Mekaten, Pukulan." "Ya. Lha niki ngingaten kula nyuwun pamit bidal dhateng Suralaya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit Pukulan stijo. Ramamu njaluk pamit dadi sembah kula ing ngendhiraken jengkar paduka Kanjeng Rama Prabu." Limot
kapyataning tru ci kakungin bang wiseso bong om mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng kakang narado Kakang Resi Kanika Putra. Awerkencang warudayong pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe. Punapi di? Mila mboten nama mokal kayiwangan katerak ing hawa panas. Ing satemah sumundhuling ngawiyat jebul wonten titah pujangkara ingkang sowan ngabiyantara mongko kanthi badan wadhak mboten pangling menika kadidene. Sukma wicara inggih nata Ndrawati pun Kresna Kakang. Ah talah. Wonten menapa Kresna sowan mongko tanpa tinimbalan mbok menawi wonten wigatos. Ing wonten gandheng cenengipun kalian jagat raya jernyatanipun Kresna menika sampun sinampiran pakaryan utawi sampun ngaloka kondang titis Sanghyang Bathara Suman dewa ingkang ngandhung katentreman tuwin kabagyan. Di tumuntun ngatimbalono menapa wigatosipun Kresna dene sowan ngabiyantar ngersa paduwadi Pramesti Bathara Guru Kakang Rodo kasinggihan mugi kasekicakno anggenipun lenggah Kakang. Ah inggih estaken dawuh Kresna padha kanthi harjo saprapta kita Kresna pukul nuwun amit pasang Kalimantabe tinebina ing ladoni dumawaing tawang tuwang kemarin kula ngaturaken sembah semua keping pengabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka wangadi pukulun iya iya Kresna ulun nampa ana wigati apa dene jeneng kita ngabiyantara sowan ana ngarsa ulun mara diage matur ingkang terwaca nata Ndrawati pukulun male-male menapa sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana dene kula sowan sumengka ngantos kula nganti badan wadhak kula prapteng Suralaya mriki kaya mbara dadi ngapa Kresna mara gage matura dene dungkap angka kalih kula nuwun sewu sowan kula ngersa paduka wang adipulun estunipun namung badhe pasrah pejah gesang kula pungulun apa to darunane dene jeleng kita matur ingkang kaya mengkono nata Ndrawati gage matura awrat-awratipun tinangisan ngranatmaja kula inggih menika nalindring traju tresna anak kula pun setijo Bama Narakasura anggenipun kepengin sanget kedunungan Wahyu Senopati monggo kula nuwun sewu sinuwun tumedhak ing wahyu menika tertentu mboten badhe saged pisah kalian para Pandhawa lan anak-anak Pandhawa mila samangke kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng keparengi wangadi pukulun maring ana dawuh dhateng ingkang putra ing Ndrawati bilih paduka badhe matedhaken wahyu menika kala wau estunipun ingkang cinadhang pikantuk wahyu sinten pukulun lho Kresna apa kang dadi pitakonan kita kuwi sayekti mboya bisa ulun wangsuli jalaran kabeh isih kineker dening panguwasaning para dewa nuwun sewu paduka menika minangka dados dewaning para dewa nalindraning para dewa ingkang nyepeng kodrat tuwin pesthi menika paduka ingkang pikulun Bathara Guru nanging sabab menapa paduka mboten paring pangandikan sasampunipun kula munjuk atur babakan sinten ingkang badhe nampi Wahyu Senopati ingkang perlu ya amung titah ingkang pinercaya dening para Jawata tegese titah mau pantes lan wus trep antuk Wahyu Senopati ingkang bisuke
bakal bisa ginadang-gadang lan ginolo-golo minangka dadi senopati ning jagat nentremke jagat Sawigung iku Kresna. Nuwun sewu. Menapa paduka Hyang Pikulan sampun misik dateng sakataing titah ingkang sakmangke kedah kewajiban anggayuh Wahyu Senopati. Saya lumantar pasumpenan lan lumantar wisik ingkang wis ulun dawuhake. Pancen ana pirang-pirang satriya ingkang sayekti wis ulun paringi dawuh yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan kayata Atmaja kita. Iya kuwi Prabu Setija Bhoma Narakasura iku uga duwe kewajiban gayu Wahyu Senopati perkara antuk lan urane gumantung marang para Jawata mengko. Dening kengangka loro ingkang wigati wayah ulun ning Pringgondani ya kuwi si Gatotkaca ingkang wis uga ulun paringi dawuh supaya mbudidaya nggayuh Wahyu Senopati Kresna. Kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Pulun menawi ditelok mekaten sampun cetha bilih ing antawisipun anak kula tuwin anak kula Gatotkaca sakmangke tartemtu badhe arebat kekiatan anggenipun badhe kepengin kedurungan wahyu mongko saking manggerbaning manah kula tartemtu anak kula sakmangke badhe kawon mila tinimbang Setija menika mangke pados margining pejah dinten sakmangke kula nyuwun maduka keparenga anyemplungna ingkang abdi wonten ing kawah candra dimuka. Kula sampun boten kepengin wangsul dhateng jagat krana sakmangke menawi kula menika wangsul wonten ing Janaloka ateges kula badhe dipun nirang-irang dening anak kula piyambak. Kula ingkang sampun sagah mbudidaya nggayuhaken kanugrahane wadene gagar wigar tenantuk karya. Mila jagat sakmangke sampun ngantos menawi Nata Ndarawati sakmangke Nata Ndarawati kasendhalo mayang kula trimah pejah kemawon Bu Kulun. Kresna, kewajiban kita durung paripurna ning jagat. Mula aja nganti kita nyuwun pepati lawan panjenengan ulun. Yen to ulun leksanani apa kang dadi paminto kita, ulun bakal kadusan. Ulun bakal nampa soting Sang Hyang Tunggal. Kang mangkono ulun mbuyabak warani apa kang dadi atur kita, ngudanani apa kang dadi panjaluk kita Kresna. Menawi paduka pulun boten kepareng ngudanani menawi dados panyuwunipun ingkang putra pun Ndarawati ing wayahing Ndarawati sakmangke ngaten kemawon. Menawi paduka pulun boten saged ngudanani pamotaipun ingkang wayahing Ndarawati anggen kula kepengin nyuwun pejah. Sakmangke paduka pulun ngudanani dateng menapa ing dateng gegayuhanipun anak kula pun Setija. Tegese kepiye? Tegesipun Wahyu Senopati kedah mapan wonten angganipun anak kula pun Setija Bhoma Narakasura. Perkara wahyu tumedhak menyang sapa kuwi gumantung marang wahyu nggone nitik marang kahanan jagat ing bakal dimong Nata Ndarawati. Paduka menika dewaning para dewa. Panjenengan menika nalindraning para Jawata kenging menapa panjenengan boten saged ginakaken panguwasa supados dawuh kalian Wahyu Senopati mapan angganipun anak kula pun Setija. Pukulun. Nuwun pamuntun. Menapa ta sababipun dene kula ku mau wantun matur ing kados mengaten krana mun kula menika mboten ginakaken jejering Nata Ndarawati. Nanging kula ginakaken jejeripun Sang Hyang Bathara Wisnu. Alok ing kathah sami nyebat yen ta Nata Ndarawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Mangka Wisnu menika putra paduka, mangka Setija menika anak kula, ateges Setija menika wayahipun Sang Hyang Jagat Girinata. Menapa mboten do nyana cerak nyana sami mestani? Ing ngatasé putune Bathara Guru Anggayuh Wahyu Senopati wae nganti wong tuane diwangi ngemis-ngemis karo yange dene yange ora keparengake. Menapa mboten saru dinulu Bu Kulun? Yana dewa yen nuntun wong aprang kasangsaran. Jagat paisan ing Bathara wayah Bathara jagat. Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Kresna atur kita landhep kaya badra lungit kawasa nancep marang pepulunging penggalih ulun. Bareng kita matur yen to sejatine kita kuwi titis Wisnu, Wisnu kuwi Atmaja ulun, ateges Setija kuwi wayah ulun pribadi.
tumuli sak mengkunar buko marang penggali kulut. Yo, noto Ndorowati, ingeng kaya mengkuno, opo kang dadiatur kita ulun udaneni. Tegese ulun bakal bantu lawan wayah ulun stijo, bumunoro kasurang gini, anggone bakal ngayu wayu Senopati, noto Ndorowati. Nun sewu, menika saestu to kulun? Yo, lahir batin. Lajeng menawi paduka sampun paring dawuh kadeng mengaten tumuntun menapa ingkang kula tindakaken baliya marang jagat gandeng Gusti nadang wahyu bakal dadi rebutaning atma jamapa dene putuku Gatotkaca. Mula stijo aja nganti ngungkurake wong ngamarta tegese kudu wani ndodo marang lelakon kemarang paduka. Stijo kinen sowan marang Praja Ngamarta nyuwun marang para pepundene Pandhawa supaya Gatotkaca aja nggayuh wahyu Senopati. Kang mangkono saya gampang mesti jagane bakal kedulungan Wahyu Senopati. Kula nuwun sewu. Menawi mekaten caranipun ateges anak kula menika bebasanipun iwak kecemplung ing wuwu sulung mlebu geni mboten saged badhe kesang tertentu badhe pecah. Kita ulun lan wong atuh kita Sinagaraja ing bakal sak biantu kelawan Stijo. Yen to mengko Stijo dikani ngaya dening para Pandhawa, gedhe-gedhene Stijo dicempalani dening paman-pamaning Pandhawa. Ulun kita lan negara sing bakal nglabung saka kadohan Kresna ing Kresna sinayang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira menika estu pukulun ya sak tenane pancen kaya mengkono menawi telo mekaten matur sembah nuwun tanpa pepindhan malah sak mangke kula kirana kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaluka ndhawuhaken dhateng anak kula Penstijo sawise kita budal ulun bakal nututi laku jantra kita ngawat-awati kalan Stijo saka ing dirgantara Kresna matur sembah nuwun pukulun pukulun matur sewu gunging panuwun ing tanpa pepindhan kula nyuwun pamit ulun bebalang puja sesanti rahayu Niskala Narayana ulun inggih matur sembahnu. Pong pak pak pong buk bolong kali jadi sama sih gawe. Nuwun sewu lho Di. Mboten ateges kula menika badhe nyentulani rembugipun adi guru menika mboten. Namung kula nuwun sewu menapa inggih sampun leres menawi badhe paduka tindakaken. Jernyatanipun wayu menika tumedhak wonten ing jagat menika kedah momong dhateng angganipun satriya. Ingkang kata tekenan si suci pepayung budi rahayu tegesipun satriya ing tansah nengenaken dhateng kautaman. Mangga nyatanipun kula nuwun sewu Stijo menika nuwun sewu nggayuh wahyu wis luput. Luputipun wonten pundi? Mboten wonten bebodra dhewe mbudidaya piyambak namung gumantung dhateng pangwaosipun tiyang sepuh. Ginakaken kuwasanipun ingkang eyangipun inggih menika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nuwun sewu menika mboten prayogi. Mesinipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ngemutaken dhateng pun Kresna anggenipun sampun kelimput. Badhe mituruti dhateng pamotahipun atmajanipun inggih menika pun Stijo Bumanara Kasura. Kresna elinga sing jeneng bocah kuwi dituntun supaya bebodra dhewe aja gampang sumindhi marang panguwasaning wong tuwa. Ngaten menika kedahipun mboten kok panjenengan lajeng jumurung lekasipun nata Ndarawati. Menika mangke menawi Pandhawa ngawruhi panjenengan badhe wirang kejaba wirang menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kakang Rodo, menapi? Menika perkawis kula Kakang, menawi jenengan dika Kakang Rodo boten sarujuk, boten menapa-menapa, nanging boten sah paring pangandikan ingkang kathah-kathah kantun mendel ngaten kemawon malah sae. Wah, padake wong bisu wae. Kula menika ngemutaken, kula menika nalindraning para Jawata, kula kami tuaning dewa.
menawi babakan derajat pangkat menika panjenengan langkung inggil ning kula kami tuwa niku nuwun sewu kewajibanipun jejeke barang sing bengkong, benerke barang sing luput. Mila mandika adik guru menika badhe tumindak lepat kedaku le mutaken menawi kula mboten saged sumangga ning tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Kula mboten melu garap. Menawi wonten menapa menapanipun? Menawi wonten perkawis sing samangke damel wirang paduka diprasi badhe guru kula semanggaken. Kula trinanggung piyambak. Kula mboten tumut-tumut. Kakang Rada lenggah wonten ing kayangan kula ing badhe jampangi lampahipun Nata Ndarawati. Ah semangga, semangga. Ah kula semanggaken lho Di. Kala narpa Kresna miyang tantulusa tantulusa mingrang sersijah nawisuta wiladala Kresna inggih Rama Pukulun piye ngendikane Wang Prasi Bathara Guru mara diage kita matur marang panjenengan ulun nggih Rama Pukulun nyuwun mapunten. Samangnya menapa yang sampun paduka dawuhaken sampun aturaken dhateng sanipun Iwang Pikulun Bathara Manikmaya. Yo, saban jure. Ngendikanipun Iwang Pramesti Bathara Guru, anak kula Stija sampun meringkus kados dene wanita kepinjungan. Nanging kedah wantun ndodo perkawis menika, tegese menawi Stija anak kula menika wantun tanggel jawab anggenipun badhe nyuwun sabiyantripun Iwang Pramesti Bathara Guru. Iwang Pramesti Bathara Guru sagah sabiyantu Rama Pukulun. Wah, dal. Syukur yen to pancen kaya mengkono. Setijo wonten timbalan yang Eyangmu Manikmaya sagu bantu lawan kita nggih. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan Kanjeng Eyang. Ning aja seneng-seneng Setijo ana dawuh saka Eyangmu Iwang Pramesti Bathara Guru. Dawuhipun menapa Kanjeng Rama? Kejaba aku Kanjeng Rama Pukulun ana Eyangmu Jatimurti bakal sabiyantu marang sira kula bocah bagus. Nanging sing luwe wigati kowe wanio sowan pamanmu Negara Ngamarta. Matura. Matura marang paman-pamanmu Pandhawa yen to Gatut Kaca aja nganti gayuh Wahyu Senopati. Sabab Wahyu Senopati bakal winengku dening Nalindra ing Traju Tresna Prabu Setija Bhoma Narakasura nggir. Ing Setijo maruun ruun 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 ana lajeng kemaringipun dina iki uga kowe mangkat to menyang Negara Ngamarta ingkang wigati supaya kowe matur marang pamanmu Pandhawa matura yen to Gatut Kaca aja nganti gayuh wayu mangke menawi paman-paman kula Pandhawa sajaipun murina rupak wani jembar wani nggih niki ngestaken dawuh mangkat saiki nyuwun pangestu Kanjeng Rama. Bu
putu Gusti Jawa wis mangkat kresna. Inggih. Banjur awake dhewe kula lan Paduka Rama Pukulun kedah nyaketi negara Ngamarta. Weh, ora edan kowe. Yen nganti awake dhewe nyaketi negara Ngamarta konangan marang para Pandhawa, putu Gusti Jawa ora iso kedunungan wahyu malah awake dhewe wirang. Ngerti ya kresna yen Pandhawa kuwi lan limpat lantip panggraitane. Iye, Pukulun. Namung rak wonten cara. Carane piye coba? Sampun ngantos wujud Nata Ndarawati miwah sampun ngantos wujud Sang Hyang Nagaraja. Lah terus wujud apa? Salin wujud. Tegese kula badhe wujud yaksa Paduka Rama Pukulun latri wujud yaksa sami kaliyan kula. Mangke lajeng nyaketi negari ing Ngamarta pracara mekaten. Kula kinten para Pandhawa mboten mangertos menawi ku menika kula lan panjenengan. Ah, sing kandha sapa? Kowe aja ngawu gawar-ngawur. Pandhawa kuwi limpat-limpat. Ora gampang diapusi. Kula nuwun sewu to, mbok saenipun dipun cobi rumiyin. Menawi mangke saged nyaketi negari Ngamarta kanthi sarana kula lan panjenengan Rama Pukulun menika mboten wujud ingkang sejatos kados mekaten. Kerak malah prayogi to Rama Pukulun nggih kula mbantu kalaupun kenging wayahipun setijo. Ngono ya. Inggih. Ya wis nek pancen kaya ngono aku manut. Nek nganti mengko konangan aku ora ngerti lho. Aku moh perkarane. Inggih, ngestaken dawuh. Kula atri nututi dhateng ingkang putra Pukulun. Yo, Kresna manut karo kowe. Niko mboten badhe katenangan sing kandha sapa. Lho panjenengan sajaiku mboten pitados. Weh, lah aku ki apal karo Pandhawa. Pandhawa kuwi angel diapusi, mula kudu ngati-ati pun mboten sah kakehan gunung tanpa guna. Kula badhe nami Kala Yaksendra. Yo, aku tak nganggo jeneng Yaksendra Kala. Nyaketi negari Ngamarta. Aku kapernah hadimu kowe ora usah basa karo aku Kakang Kala Yaksendra apa Yayi Yaksendra Kala. Nyaketi negara Ngamarta. Ayo Yayi bareng karo pun Kakang. Yo Kakang. Carian putra lamun kawekasan ya kawe sanggeni moyo
Bisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Oh. Anakku lanang Antasena. Piye, Le? Iki mau sawise ngrembug kakangmu Gatotkaca. Nggone bakal mbudidaya Gayo Wahyu Senopati. Heeh. Purnaning masyawakan tumuli kowe tak kanthi ngrondani negara Ngamarta. Lah iya. Mbok menawa mengkono dom sumur ping banyu telik Mangindra Jala. Ubayane ra ora mbalenjani, mestine ngono. Lah iya. Mula sing mrayitna ngati-ati aja nganti ana ing marajal saka selo-selane garu ya Antasena. Ora, aja kuwatir. Nek kowe ngejak anakmu Antasena, nadyan mripatku ki ming loro, ning aku iso gawe srana mripatku ki malik sem. Aku iso tekan ngendi-endi, Lek, ora usah kuwatir. Mula Kang Sangka kuwi kudu prayitna ngati-ati. Lah iya, mergo mungsuh ki mlebune ora liwat dedaratan tok. Ning ana ingkang liwat Dirgantara, ana ingkang liwat samudra. Lah iya. Aku nyilem ya iso suwe, aku mlaku ning daratan ya betah suwe. Ya minggu jiwane aku ora iso mabur. Ning nadyan ora iso mabur, kowe kudu tansah ngulatake dhuwur. Supaya yen ana apa-apa, mengko bakale ubayane ora mbalenjani, mestine ngono Lek. Lah iya, lho kok sik. Antasena? Ngopo? Jroning aku jagongan karo kowe lah kok kae nang dhuwur ana. Lho. Kowe lah dalah wujud buta loro Antasena. Kowe lah. Wedok kabeh. Ora wedok kabeh. Buta loro. Lah jare buta. Lah Pak Tong endi? Pak Tong ngeplaki sirahmu kuwi. Ora sano su to, jeneng aku ki nek omongan karo kowe iki jane memeng ning gandenganane ming kowe ya wis piye meneh. Kae lho dhuwur kae. Endi? Kae loro kae. Kowe ora apa coba nek cah pinter. Kuwi lha ono bayangan hitam loro. Sawangamu kae apa? Nek aku le nyawang kae buta, aku ya buta. Engko gek kowe mentri-tiru aku. Buta ngono kok ketok rambuté riyap-riyap kaya ngono. Saiki nek pancen kowe wong pinter, kowe iki putu dewa. Heeh. Tak takoni, takon apa? Kae buta apa dudu? Buta. Salah. Kok salah? Jenenge iki kuwi ora pinter, kowe kurang lantip anggrahitamu. Kok iso salah? Mergo kae dudu buta. Lah sapa? Lah kowe tak kandhani, nek pancen kowe pinter, nek kowe iso weruh tenan, aku tak dadi sing dadi buta kae, kowe engko iso dadi padha karo sing dadi buta kae ora? Nek ora padha, berarti kowe wong goblok, satriya ngaku pinter ning jane kowe bento, jane kowe cubluk. Oke, wis gagar malah apa? Dice aku gajahe. Eh, aku wis malik kaya ngene, saiki kuwi arep malik apa? Waduh. Apa ya sijine? Jare cah pinter. Nek mancan pinter tututana, lekmu bumira tawu. Ha iya, Lek. Serasa kuwatir, tak tututi. Kaya ngapa? Ya bener ning kurang bener. Wis bener ning ora bener. Ora bener e. Lah iki eneng ula kok ngadeg. Ya ini iki biasane aku ngadeg e. Ora edan to kowe ora ngawur to ayo ndlosor. Wah. Ngene eneng telek. Ora apa-apa. Ula iki biasane liwat telek barang. Walah ciloko aku. Ngene. Lah ngono. Nek ngono kowe ngerti sapa sing dadi buta kae? Ngerti wae padake cah tipis. Lho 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 lho.
sambung rapete apa? Ati piye to maksude? Padake cah budu. Nah, nek budune ana sambung rapete kok cah tipis ora. Ning aku nek karo kowe basa. Wah, ayo ngleleng rodo anakku. Lah iya ning ya ming dila. Nek wis malik ya aku ora basa meneh, ora apa-apa. Terus aku nek omong piye iki? Gandeng kowe dewa, kowe iki nek omong ya sepisanan ya ong ilahing. Mas tu nomo sidam sekaring bauro langgeng. Ngene aku matur Rama Pukulun, kowe muni apa? Kresna, Kresna. Kudu pindho, kudu pindho. Wangune ngono iku kudu pindho. Wah ora tau e pindho aku. Tak totok lho kowe, tak totok genti. Lus. Malah totok genti dicoba ya. Ya. Nuwun sewu Rama Pukulun. Ong bilahe. Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Ih, Kresno, Kresno. Kulo wonten dawuh Pukulun. Kulo ngaturaken bekti kulo konjuk. Iya, ih, Kresno, Kresno. Tak tompo Kresno, Kresno. Ngene tak kandhani, le pindho kuwi ya ora ora saben omongan mindho. Le mindho ki nek kira-kira wangun mindho, nek ora ora sah. Ora mesti, ora mesti. Delok kekuatan. Ora lak ngono. Nuwun sewu Rama Pukulun. Eh, Kresna, Kresna. Apa Kresna? Rama Pukulun Nagaraja kula ngaturaken bekti kula konjuk. Tak tampa Kresna. Pangestu ulun. Ulun tampan ana, eh Kresna, Kresna. Inggih. Rama Pukulun Kresna, Kresna piye? Menika wonten buta Pukulun. Lho, ora dipakani wayah ini. Buta kok dipakani, Pukulun lenggah wingking buta dipun papakaken. Yo Kresna, Kresna aku manut karo kowe. Kresna, Kresna. Nanti arep lunga wae. Lah ngopo kok lunga wae? Udah ngomong-ngomong kok wis teratapan. Lah dalah bujleng-bujleng iblis lanat padha jejegan. Apa Kresna, Kresna? Sanes kula Rama Pukulun. Apa ora mak teratap? Wah, ada lain yang ulo kok dengongok ya. Iki sopo. Lu, elok tenan. Lu elok piye? Lah kok dadi ana buta kok takon karo aku ki? Mongko aku ki ratu kondang. Sopo wae wis ngerti karo aku, lah kok dadi kowe takon karo aku ki lemu dadi buta rung suwe ya. Ya, kenal lagi. Aku pancen ra tepung karo kowe. Kresna, Kresna. Wonten dawuh Rama Pukulun. Kono swara. Kowe nyetel tip mboten Pukulun. Wala Rama Pukulun sampun dengongo. Kula aturi ndelosor menawi dengongo netranipun wonten nginggil. Oh iya, lali aku Kresna. Wae lah dalah Kresna, tak gubete. Mangger miyen, mangger miyen. Kok njur arep gubet. Lenggah ing prayogi. Ya sik, tak benake gapit Kresna. Ora iso nduk. Ah, ngene wis cetok Kresna, Kresna. Inggih Rama Pukulun. Sopo kowe? Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Sing mburi sapa? Ulun Nagaraja. Nagaraja. Nagara. Ah, ulun Nagaraja. Iki Rama Pukulun Nagaraja, wong tuaku iki ula galak lho. Galak keren. Senenane kabeh. Ming galak kok nyeneni kabeh ora. Wela dalah, kowe sapa? Aku Kala Yaksendra. Aku Yaksendra Kala. Wigatine ngopo?
ora ngopo-ngopo ya ming ngisis wae ya. Ayo. Ana buta kok mlebu wewengkon negara Ngamarta, aku ora trimo, ayo bali. Lho, lah kok kowe mbalekke karo laku jantraku? Kowe kudu bali, ora gelem bali titen ana. Apa kira-kira kowe wani karo aku? Lho, sing tak wedeni apamu? Yen kowe mbacut, mesti kowe kudu iso ngasorake nata Ndrawati. Wah, lata. Lena pangendamu hak candhak klethak-klethak. Mongso dadi silit. Kresna butane saru Kresna. Ana buta kok muni silit. Slilit Rama pukul. Oh iya. Slilit. Klethak-klethak mongso dadi silit mulo. Tiban senjata cakra pecah sirahmu. Lho kose. Apa kowe duwe? Rak ya nyilih kowe. Wah. Wis lunga. Wis lunga kok agi dipethit ora. Tau Yai Kresna, sampun Rama Pukul mboten sadipun oyak. Kula matur ngaten menika buta menika sampun teratapan kabeh. Kuwi lha dalah edan Kresna pancen lantip panggraitane. Monggo gantos. Ganti wi Kresna. Lho gantos kaya kala wau Pukul. Yo ganti. Wis ora usah dadak dadi nata Ndrawati. Ayo Antasena ganti. Kresna aku tak ngene wae. Aja. Aku wis kudu Kresna kok Kresna Kresna. Wah, lha dalah. Piye iki le ganti gitaran iki? Wah, lha. Piye iki? Kok dadi donyo Briyani ya, Lek? Lah iya. Kok dadi Kanjeng Kakawu Prabu kok malah kaya ngono pakartine. Monggo iki mau utusan Antarja, kakangmu durung bali. Lah kok dadi malah nata Ndrawati sajake kok nyubriyani. Wis ngene wae. Rasane dadak kaya ngrom tanpa guna bali ning negara Ngamarta, kabeh lelakon iki diaturke pepunden. Ayo Antasena, yo Lek yo. Ayo. Isin tenan. Bocah kok pintere kaya ngono kandhane kok. Aku wis kuwatir iki mau mabur iki ngetutke kowe iki tap-tapan. Ora pangling kae mau rak Sedewa Ruwantasena to inggih Rama Pukul bocah pinter-pinter kabeh. Lah wong tak takoni apa kowe wani karo aku wani tiban senjata cakra mak teratap. Kowe duwe karo mesem nyilih kowe. Nek ora padha karo ngerti kalih kula ta. Lah iya. Wis ganti wujud sak tenane wae. Aling-aling mega malang nyaketi negara Ngamarta. Monggo Rama Pukul. Thank you.
Pandan moncar tinon lir kekonang sorom sorot tetan badan oh Dimas kadanging pun kakang Werkudara. Iya, Mbah Arep kakangku. Persarsatku yang ngenteni silming palwa gabusku mambanging Sira Kresna. Nggonipun kakang utus kelawan Atma Jamu Antarja. Waktu dina iki wis katon sowan Dimas Antarja. Wonten timbalan Rama Kyai. Mula kagem matura marang wakmu ing Amarta. Endi oleh-olehamu nggonmu diutus marang negaring Ndorowati? Sewu kalepatan diagung pangaksomowo. Nalika semanten kula sampun menjatur ngesanipun Kanjeng Wo Prabu. Namung semunipun Kanjeng Wo Prabu nggadahi pawadan. Ing pawadan menika kula wau wonten gandheng cenengipun kalian kadang kula ing Traju Trisna, Kakang Stijo Bomo Narakasura. Mila anggene kula badhe amboyong dhateng Kanjeng Wo Prabu cabaring damel wa. Nun pangapunten Kakang Prabu. Dimas kadanging pun kakang sediwa kepiye. Malah sak mangke kula sampun pinanggya kelawan Kakang Prabu Ndorowati. Ingkang sajakipun sak mangke badhe nilar dhateng kewajiban. Momong dhateng para Pandhawa minangka dadi pucangganing para Pandhawa ketitik. Nalika kula pinanggih kelawan Kakang Prabu Ndorowati mboten wujud nata Ndorowati nanging wujud yaksa. Kula mboten badhe wantun matur badhe wonten niat menapa saking Pak Kanjeng Kakang Prabu Ndorowati namung mugi antadosna penggalian paduka Kanjeng Kakang Prabu Pambayun Kakang Prabu. Niat langeneng kalanggiwan aglar pandan moncar pong tinon ler kekonang surem sorot etan badang kasoran pacaring purnama ing kekono dasari mongso katigo ing dereng ngantos pariposami balwacana kasaruprataning Prabu Setijo Bomo Narakasura karya kaget kang samya mulat Bomo sayongkong kala diwat amun-amun lerku nampang maletik mancolot kunjing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking tias baliwur ing
Atmajaku kulup Setijo Bumono Rokasura sowan ngabyantara negara Ngamarta. I paman kula ingkang sowan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman. Iya ya nggih ndak tampa pangestu ning pamanmu tampanana kula mundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Ana parigawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Namun dia ngaturaken kerenteking raos kula. Gandeng sak mangke jawata badhe matedhaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati. Sampun wungsal wangsul kadang kula ing pringgondani Yai Gatotkaca menika pikantuk kanugrahaning dewa. Mbok inggih saka lilaning penggalih sak mangke Pandhawa paman kula pepundhen kula sampun ngantos angombyongi menawi dados pikajenganipun kadang kula Yai pringgondani. Sak mangke Wahyu Senopati kepareng supados manjing dhateng angganipun ingkang putrapun Setijo. Kandi Yayi Gatotkaca mboten anggayuh Wahyu tanwan Dewayu badhe mapan wonten ing Traju Trisna Kanjeng Prabu Gunjang Ganjing Langit Kelap-lapaton Lirkin Sanging Risang Mawe Gandrung Ing Orkudara aku ora duwe wenang mangsuli karo aturing Setijo Gandeng Gatotkaca kiat majamu moro gage Yayi wene ana wangsulan kelawan alindring Traju Trisna. Setijo, wonten dawuh paman. Kowe ratu dasare ratu muda tur duwe kadigdayan. Wah, Gatotkaca ya ratu nom duweni kadigdayan. Ketokno kaya wong lanang. Kemaringipun paman kados pundi? Sangkingen dasi anakku Gatotkaca Wahyu Kukupen kula aturi medal jawi paman. Dimas teko kaya mengkono sira Yayi nggone mutusi perkara. Yen mbok pasrahke karo aku ora usah ndadak kakehan gunem. Hukume Werkudara ya kaya ngono nek pancen Setijo pengen gayuh Wahyu Senopati kudu iso mateni anakku lanang. Ning kabeh mau kosok baline. Yen Setijo ora keduga mateni anakku ben Ratu Traju Trisna sing mudhar men Gatotkaca sing entuk Wahyu. Dian Gatotkaca Kinon mapakarga suta Tegapira Kresna parta manehar Satinira ing ujaran wang-wang semunggar cita ing Kakang Setijo Gatotkaca dasar Puranyata wanter dawuh Kanjeng Rama kowe iso nyang Boyok Wahyu Senopati watu iso nyangking sirahe Gatotkaca. Walah dal. Yen ngono pancen wis diajangi jembar dening paman-pamanku Pandhawa. Lamun darbe niat bakal nggayuhake Gatotkaca Wahyu Senopati. Mula petungane ming eneng siji. Petungane apa? Kowe mati Wahyu manjing angganing Setijo. Setijo mati Wahyu mbok kukup bolo gage jajalan.
Wah. Durung sawetara le di ajangi Kangkeng Rama kok mundur. Iro. Nun. Kaget aku. Kok kaget? Gagang mesti rusuh tandange. Kok rusuh pripun? Nyokot kupingku. Waduh. Nyokot kuping? Iya. Panas awakku. Wo lah ya wis ora memper wong ndra. Setijo niku ya ngingu siung. Mula niko gingsul lah niko. Niko jane siung. Mula sok nyokot menjenengan ya ora usah dadak kaget, ora usah dadak wedi. Aku kudu piye? Lho kok kudu piye piye to? Sampeyan niku duwe pusaka pirang-pirang kaya to. Brojo Musti, Aji Brojo Musti, Aji Narantaka. Pirang-pirang. Sampeyan niku iso nyelentik tanpa sutang. Mabur tanpa lar. Nganggo caping gunung. Caping Basunanda. Netra panjenengan menika Suryakanta. Niku nek niat nggo mandeng apa-apa iso lebur tumpur tanpa dadi. Sapa muni saru mau? Ora ya, Gong. Ah, tak rungake saka kana kok. Netra Suryakanta. Wo, tak kira nganggo el. Malah dicethake ora mati dening aku. Daya kekiatanipun Suryakanta awit sang Gatotkaca mawi topeng waja nalika semanten ngraosaken panas sakujur hangga sang Stija Bumana Kasura saya sambat ilang wujuding nata ing Trajo Tresna amung wujud geni mangalat-alat nalika semanten. Wah mati aku. Kulon menawi mboten paduka mbantu dhateng anak kula pun Stija tertentu sampun pecah. Gatotkaca ginaken kekiyatanipun Suryakanta kinarya mandeng anak kula ngantos wujud hak ning kados mekaten. Minggira tak bandheme gambaran Bungkul Kencana. Den Petro mati aku Petro. Waduh ki nek nganti konangan sapa-sapa do ngerti nek Ndara Garukaca ki rupane kaya ngono. Rupane ndasmu. Heeh, pasuryane nyuwun ngapura karo iki. Piye napa? Lho. Nanggap jatilan Petro. Aduh, Yung.
Ngene aduh yong lara e Ndara Gatut Kaca Gong. Waduh. Kena ngapa anu apa jenenge? Topeng wajah. Ayo mbur ngerti kok ngerti pecah matur. Wah berarti Surya Kanda ya pecah. Heeh. Pecah yo. Edan tenan wah jan wis ngawur. Wah sapa sing ewangi Bapak Gong, Bapak? Wah, Widen. Laruto saking godho sang guru kula yen namutusa sang sri ismaya nggih nganti kelawan tetuka panjenengan sampun prisa ulun boya bakal pangli lha opo to sababe kok tetuka nganti kaya mengkono kahanane kekilapan menapa bu kulun. Panjenengan ngertos dateng mubah musikipun titah, ngertos dateng lampanipun titah. Ya. Kabeh mau ora saka kekuataning Setijo Bumbung Narakasura. Nanging mergo Setijo dibantu dening Nata Ndarawati wong atuwane lan eyange ya kuwi si Manikmaya ingkang tinggal marang bebener. Bebantu marang wong luput. Nek ngoten kula nyuwun pengadilan. Aja kuwatir. Gatut Kaca bakal ulun dandani, ulun paringi topeng tanpa beda kaya dene topeng waja ing ngaran topeng perunggu. Weh. Iso nek pun rampung kula ngene gawe gender. Aja ngawur topeng perunggu pusaka nggih. Babar pisan gandeng Gatut Kaca wis dikaningaya dening guru apa dene Kresna. Lan kabeh ingkang rewangi kelawan si Setijo. Mula ulun tetepake lamun Wahyu Senopati dadi darbeking Gatut Kaca lan Bapang Mongol nang jagating Gatut Kaca Semar. Gatut Kaca wis ulun dandani nganggo topeng perunggu inggih. Kita baliya marang Madyapada ning ulun weling kelawan jeneng kita. Gandeng Gatut Kaca uga wis ulun paringi Wahyu Senopati Semar. Sapa wae ingkang mbelani kelawan Setijo rangketen sowana ning Kundaran Tirbawana. Ah nggih, ngestakaken dawuh Bu Kulun. Iso waras ana dewa waras rasa kakan gunem tanpa gunayuh ning ditemtoke kaya apa aku sing tekaning pati jebol dadam ahut. Petro, Petro, ya. Kaget aku. Marah
Yai tumplak gudeke. Mula yai nek iki aja ngaso iki sibuk-sibuke. Oh nggih. Bathara Guru nganglang jagat. Nggih, terus tak petuke. Sinuwun Darawati nganglang jagat nggawa senjata cakra. Weh, lah Sinuwun Kresna iki edan wae ya. Malah bantu karo anake. Matur Ndaramusdewa. Nggih, siap. Sakbare matur Ndaramusdewa. Waduh. Isih kongkon meneh, Pak. Nagaraja kae mungsuhe ming siji. Sapa? Ndaramu Pertapan Suhini pentas karo Waluya. Kae Suhini iki Suhini. Oh nggih. Daturi tindak mrene nek putune dibebeto karo Nagaraja. Matur ngono, nggih. Kowe ngopo? Mboten menapa-menapa Kakang nganglang jagat. Nganglang jagat kok manggon? Nganglang jagat iki ubengi jagat ora manggon ning kene. Mripatmu Mas padake ndaraku garu kaca ngene gelut karo Ndara Setijo. Arep ngopo kowe? Mboten menapa-menapa. Aturke Iwang Pikulun mboten. Duh, Kakang, Kakang sampun gak kaya. Prabu badhe menapa? Kok Prabu badhe menapa? Aku mung ngisi senjata cakra. Weh, senjata cakra kok disis badhe mbelani Setijo. Iye. Badhe mbelani Setijo ora, Yayi. Ah, panjenengan menika sampun goro. Badhe mbelani Setijo ora. Kula sowan ke wong pirang padha. Langsung dijabon wulu cumbune, Tru. Turu e, Gong. Heeh. Tak jabut yo. Aja. Sing jabut dek mben kae rung tukul. Han jabut apa? Jabut apa ya, Gong? Wulu cumbu. Wulu cumbu ki nggon apa? Nggon sikil. Wah. Nggo nek dupa ora wis to jabutan. Kunjang kanjing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risan weh gandru kowe ngapa e truk biayane biasane nendang kok mbok ganti nek urung entuk ide iki ora usah ditokke biasa wae petruke ning opo Ndara Gatotkaca gayuh Wayu Senopati terus gelut kari Ndara Setijo. Yo terus. Ndara Setijo dibantu kali pukulun Bathara Guru mungsuhe bapak. Oh terus. Doa Ndara Kresna mungsuhe Ndara Setijo. Oh. Terus. Mbok kon raup sik terus. Engko gak urung tangi kok meh. Ndara Nagaraja nek mungsuhe sanes sampeyan sinten malih? Heh. Irung tangi tenan iki. Irung tangi tenan iki terus. Wis terus.
Coba golek banyu ya, Kang. Nyuwun sewu, nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten, Ndara mboten niat ora. Loh, iblis lanat. Kowe kok ling ngantil iki beda. Sapa ngraupi aku? Sopo ngraupi aku? Panjenengan jumeneng ning mboten wungu, terus nuwun sewu wong ngangge anduk kok. Anduk ndi? Niki edan kuwi serbet pawon. Aduh. Wah, setan kowe iki pendhita iki ngraupi serbet. Gong, kowe sing jukuke to cangkemmu. Aku ora ngopo-ngopo. Njur golek kanca ora. Lho. Waduh, mongko segitiga. Nyuwun ngapunten menika anduk menika. Oh, aku bener kuwi. Nah, nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten. Sora apa-apa. Nggih. Lah iki banyu rejeki ngendi? Teng dhuwur meja edan, petruk edan kowe. Iki rumah sampe banyu apa? Iki banyu putih to. Iki banyu te- liket kabeh ra iku. Niki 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 kula jukuke sendang. Wah. Ya nderek. Nyuwun ngapunten, Ndara. Yo, ngati-ati, ngati-ati. Rai piyai. Nggih. Bidur raimu. Nggih. Piye, ana apa? Lho kula pun cerita kok. Lho aku ora krungu kok. Mau iki jek turu ya. Wah, dadak mbaleni. Matur Ndara Seta. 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 Ndara wayamu Gathotkaca nggayuh wahyu. Wahyu apa? Wahyu. Apa kok? Wahyu Senopati. Wahyu Senopati. Wahyu Senopati niku isine film Indonesia kabeh. Aku sampe melu-melu terus aku. Kowe iki ngantuk ning nyambut gawe kok semana. Ning tenan. Oh, semana gairah di semak-semak. Oh, tikete 1250 biyen kula tresi kelingan. Nek bengi 1750. Oh, guayange ra jamak-jamak. Merem matane. Matur karo Bentoro. Mripate ayu bayu ben. Matur Ndara Seta. Yo. Ndara Gathotkaca nggak ya Wahyu Senopati. Ning enten sing belani. Sing belani sapa? Bathara Guru. Lho, pun wonten mungsuhe. Mboten saduka. Bathara Guru belani mungsuhe bapak. Ya, Petruk. Terus Ndara Kresna ya belani anake. Lho, putu Kresna belani. Nggih, ning mungsuhe Ndara Sedewa. Pukulo Nagaraja nggih pun wonten mungsuhe. Mungsuhe bapak Petruk. Wih. Wih, dereng ding. Niki sing sir kula dadi mungsuhe niku panjenengan Nagaraja melu-melu nggih tuwa do tuwa parat. Ora tatanan dewa ora wajib diajeni. Kowe mbelani karo putumu sing tumindak angkara Budi Candala mungsumu pendhita suwini padha. Wah.
Yata larta saking godha sang koro kula yen amutasa sang sri guru kulunten dawuh pukulun kita wis ngaku luput apa dadak ulun tudingake keluputan kita inggih pukulun kula sampun ngaku kalepatan ora ana ingkang bakal matrapi widana kelawan jeneng kita kejaba mung panjenengan ulun ning luwih bisik ulun kang bakal ndangu kelawan Kresna. Kresna, wonten dawuh pukul. Moro kake matur apa kang dadi dasare lan pawadane dene jeneng kita labuh kelawan atmaja kita. Inggih krana menika anak kula pukulun mila menawi ngantos sak mangke menika kula mboten labuh dhateng anak kula. Tumunten kados pundi lok ing jagat dhateng wayah pun Nata Ndrawati. Nanging sing jeneng wong tuwa kudu nitik marang apa kang dadi pamotaing anak. Yen pancen bener becik wajib dipinangkan inange ento keseluruh dalan sing kleru, wong tuwa wajib benerake ora kok malah ngrojongi. Dinemune ora bakal prayoga kedadeane. Inggih ngestaken dawuh pukulun lan weruhanira. Wahyu Senopati wis ulun paringake lawan Gatutkaca. Kanggo paukuman kelawan jeneng kita, kita kudu bisa mripih kelawan si Setijo Bhoma Narakasura. Nadyan samengkene kogel kagelan atine atmaja kita nanging kabeh kita kudu wani nanggung lelakon sak banjure Kresna. Inggih ngestaken dawuh pukulun nyuwun pamit. Nagaraja wonten dawuh pukulun. Kita luput tumrap kadewatan kita lan luput tumrap para Pandhawa mligine Gatutkaca. Yen ngantos sisip sembire Semar ora ngawuningani apa kang linakonan dening para-para ingkang ngandumbani kelan Setijo, sayekti Gatutkaca mustekaning pati. Iye pukulun. Mula seksen ana jagat saisi Nagaraja kita bakal ulun paringi paukuman. Iye pukulun nyuwun pangapunten saderengipun. Kita ulun paringi pegawean nyangga bumi 1000 taun lawase Nagaraja. Guru kulonten dawuh pukulun. Apa to kang dadi keluputan kita sayekti ulun wis bakal mboya maringi pangapura. Waduh pukulan ajeng dosa menapa ing kedah kula sandhang. Pidana menapa ing kedah kula lampahi. Wajib ulun ingkang paring dawuh catur netra kelawan jeneng kita. Ayo tak kanthi marang Suralaya. Kita tak adepake pradhata agung ana ing Suralaya ngadep marang para Jawata ingkang ngadili keluputaning para dewa Bathara Guru. Anakku lanang Bhoma Narakasura, iya wonten timbalan lho. Sampun ngantos dipun pisah. Kula mboten ajri kalian adhi kula Pringgandani, sampun ngantos dipun pisah. Badhe kula potol jangganipun kadang kula traju tresna. Iya, aku percaya. Aku percaya marang kasektening Setijo, aku percaya marang kadigdaning Gatutkaca. Kabeh-kabeh wis padha gedhe lan wis padha dewasa. Iya. Gatut wonten timbalan. Setijo wonten timbalan. Waktu dina iki pun Rama tak ngandhakake ana lakon ing wis dumadi. Iya.
ngerti ana mun Hyang Pikulun Bathara Guru pun rama apa dene Hyang Munagaraja wis diadhepake marang Hyang Pikulun Asih Prana ya sang Hyang Pikulun padha wenang. Nggih. Lan ulun pinaringan paukuman kejaba saka kuwi Kanjeng Hyang Nagaraja uga pinaringan paukuman apa dene Hyang Pikulun Manikmaya uga pinaringan paukuman amarga wis keluputan bilani lawan apa ingkang mbok gayuh. Setijo iki dadi pratondo namun saya kini nadian siro kuyat majaning sun nang aja mbok kulinake sumendhe marang panguwasaning wong tuwa. Anak kuwi aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa, aja gampang sumendhe marang derajat pangkating wong tuwa. Lho. Yen kepengin duweni bebodro dhewe kuwi luwih langgeng lan luwih becik. Iye. Mulan kowe kepengin gayuh wahyu ya sinawa supaya nglakoni tapa brata, sinawa supaya nglakoni prihatin netepana dadi satriya sejati, netepana dadi nalindra ingin dadi mustikaning jagat kanthi cara mengkono kanugrahan iki bakal tumiba dhewe ning awakmu. Ora kok dadak njaluk tulung karo Pun Rama, ora kok dadak njaluk tulung karo eyangmu. Yen kaya ngono kuwi dudu wateking ratu, ning kaya dene bocah cilik sing nangis gulung koming mergo pepinginan ingin ora dituruti dening wong tuane. Inggih. Wayu Senopati wis diwengku Gathotkaca, kowe ngalah. Kowe ngalah. Sesuk mangsa kene ana tumibaning wahyu meneh, Pun Rama nggayuh Kestija. Paman pancat ngono wonten dawuh nggih. Bener napa sing mangendikake pendak dina sampeyan dungeng kalih kula. Jebul tinemune kula menika pancen dikuwalonake karo Ratu Ndarawati sing jeneng Prabu Kresna. Nyatane kula wis ngrekoso kepengin kedurungan Wayu Senopati mung kepenak nggone paring mangsulan kalih kula. Sesuk mangsa kala ana wahyu temi botak gayuke. Napa niku watut diwajeni napa niku patut dianggep wong tuwa. Mangetapke Wadyabala ngeroyok negara Ngamarta. Lha nggih ngestakaken dawuh. Werkudara Pancatnyana, kowe gerangan rasa melu perkarane bocah ning kae ratu gustiku, hai anakku. Wah. Oh. Oh. Mati. Arsa madangi jagat tumungo-mungo paning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mikolan gunung gunung. Purna Ndara wilujeng wiwit purwa madyawusana mboten manggihalangan setunggal menapa. Mugi-mugi dusun mriki ugi tansah winengku ing karukunan katentreman kebagas kewarasan lan tansah nampi barokah ing Hyang Mahanasa saéngga gesang kebak ing katentreman ayem nir ing sambikala. Yo purnaning gati sura sudra janing kang ratsuh brasta tekaping kula darmastuti.
cekap semanten cerita kula menawi wonten kirangipun nyuwun pangapura jer kula namung menungsa lumrah.